Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Wa iza ta'ala nalikane maca sapa wong ha ing bismillahirrahmanirrahim ba ing basmalah. Dubura kuli salaten sause saben-saben sembayang. Mafruudatin kang fardu. Ben sembayang limang waktu sama maca bismillahirrahmanirrahim ping pira iki sudah lumayan iki. Ping 2500 jare. Pengangguran kaya sampean iso. Dutu Fatihah lho bismillah tok. Ping 2500 marotan saambalan. Yang ngurung sing tirakat-tirakatnya iki. Wis. Wiritane iki paling mati yang timbang wiritan sun mata kaji yo bodho banget. Fa inna sak temene man ku ya ro ningali man. Kula sing sekabeh suci-suci yahdus kang kedadian wa sik fil alami dalam jagat. Wahyu syait lan ningali man alwa kok ing kedadian-kedadian kok blawu kaya saat itu tumibane ke kedadian yang wakok ing sama ini sopain makrifat roh apa sing bakal kedadian no jagat sampai sana entok nang besok sing dadi presiden iku sapa dadi bupati sapa sama rialat paling gak ini iso 40 dino timbang sing nganggur. Ben mari sholat, wiritane gak usah kakek, mekan saiki. Maca bismillahirrahmanirrahim ping 2500. Lumayan ta. 40 dino ben mari sholat. Wah, moro samro macem-macem. Mata hati bisa melihat. Niku engko nek kapan sama sing ngono malah iso dadi kiai sing sempurna. Iso makrifat. Tapi kudu pinter dhisik ya, panek khatam kitab ihya dhisik bari iso ngono-ngono. Kene gak ono gebal-balan setan. Wa idza tuliat nalikane den wacakno bismillah ping 40 sobahane dalam isuk. 40 isuk, 40 isuk. Kulo ya menta saben-saben sedina ping pira ping 1000. Umaroh sewu ambalan. Benesok sama maca bismillahirrahmanirrahim ping sewu. Ping sewu suwene 40 dino. Fa inna Allah saat temennya Allah iku yang siu bakal buka Allah angkal bisa ngatine man ngatine wong. Wailim lan paring pengertian sapa Allah ing wong ing man ya kene huwa midal asror yang samar-samare biro-biro rahasia-rahasia. Yang cerdas sampean, iso ilmu-ilmu laduni, mau iso bisian-bisian Tuhan, sama noco menesuk. Suwene 40 dino, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, ping sewu, sawacana ping sewu, gak suwe, paling-paling, gak ono setengah jam, berapa jam. Suwene 40 dino, sampean pengen kebuka atine malah iso ilmu-ilmu gaib. Sampean jadi kiai gak iso ilmu gaib, mari kentekan sampean. Iso mundak dhewe, moro iso. Dipraktekno jaman nok pondok pumbung sempat. Besok nek kapan iso nang omah, dibojo gak mungkin. Kakean penggawean. Wayaro ningali sapa man kula sein sekabeng suwi-wiji. Ya dusukang kedadian apa sik fil alam dalam jagat. Apa ono apa nok jagat iki. Lho, mari iso kaya kaya kadang-kadang gak nyejo. Padha kene gak nyejo. Masalah ngomong iku nok ngene maca kata, bro sampai wong do geleng-geleng aku ngajian nok kono cerita tentang kedadian temen anda gak kerasa iku ngono iku cerita sama kaya di paran iku sama kok iso ngomong ngono ya mbah ya moro-moro ngono burul dak banjir temenan ngono iki apa iku Sidarjo iku
Disin arung keanehan-keanehan. Ya ngono kok iso kaya-kaya ana sing bisiki, ana sing bisiki.